Swastiastu. Jawastawa saking Gusti ingkang awu pingrat satemah hamba bardaya pangreba ingkang tumantuk dumateng kawula dasih. Sina ing kalodhangan menika panjenengan sedaya lan kula taksih saged nyawiji manunggal wonten ing papan menika kanthi rahayu ingkang PHDI Kabupaten Boyolali Bapak Triatmono SP. Inggih titiaksara ingkang salajengipun inggih menika acara pemujaan dipunindakaken dening Sang Sulinggih utawi Pandhita Rama Ambureksa Darmajati. Acara salajengipun pamercikan tirta kairing kidung Ibu Pertiwi dipun lampahi dening Pinandhita Joko Susilo. Om Swastiastu. Matur nuwun kita lajengaken acara ingkang kaping kalih inggih punika upacara Murwakala ingkang nemban jejibahan inggih punika Jero Gedhe Joko Susilo kairing kidung singgah-singgah. Muju dumateng Jero Gedhe Joko Susilo wedal kawula sumanggaaken. Nuwun. So
Inggih acara purwakala sampun kalampahan. Yang kita muliakan Romo Burso Dharma Jati beserta istri, Bapak Ibu dan segenap tamu undangan yang kami hormati. Mohon izin akan kami bacakan sejarah singkat Sanggar Pamujaan Dharma Santosa. Gagasan pertama dari dorongan spiritual bahwa tempat ini mempunyai energi yang positif untuk melakukan kegiatan kerohanian, spiritual, dan pangulain budi guna mendapatkan pencerahan diri dari Yang Maha Agung atau Gusti ingkang murbeng dumadi, Gusti ingkang akarya jagat, sehingga apa yang diinginkan bisa tercapai dan berguna. Kedua, karena rasa keprihatinan bahwa tempat ini merupakan tonggak sejarah kebangkitan agama Hindu khususnya di Boyolali dan Jawa Tengah pada umumnya. Pada mulanya tentang agama Hindu digagas oleh Suwargi Romo Harjanto Projo Pangarso yang berkedudukan di Baluarti, Surakarta pada tahun 1963, yang komponennya dari beberapa para penghayat saat itu yang memutuskan agama yang tepat kemudian disepakati yang disebut agama Hindu Bali, berlanjut mengirim beberapa personil Jawa untuk dilatih tata cara sembahyang, termasuk belajar bertata sesaji model Bali, bertempat di Griya, yaitu rumah seorang pendeta Hindu di daerah Kediri Tabanan bernama Ida Bedande Gede Ngurah pada tahun 1967 sampai dengan 1968, yang pendanaannya kakek kami, Suwargi Eyang Kakung Harjo Martoyo. Setelah terjadi bencana alam Bengawan Solo, banjir pada tahun 1966, maka sekretariat dipindahkan ke Dusun Mojo Sawit, Desa Kateguan, Kecamatan Sawit, Kabupaten Boyolali. Dari tempat ini kemudian berkembang ke beberapa daerah seperti Klaten, Juwangi, Sragen, Karanganyar, dan beberapa tempat lainnya. Ironisnya, Kecamatan Sawit yang merupakan tempat atau wilayah bersejarah terkait perkembangan agama Hindu tidak mempunyai tempat ibadah untuk persembahyangan umat agama Hindu yang disebut dengan pura. Malahan di beberapa kecamatan di Kabupaten Boyolali sudah dibangun pura. Dari latar belakang tersebut, kami yang merupakan cucunya Suwargi Eyang Kakung Harjo Martoyo menggagas untuk mendirikan tempat sembahyang dengan menggunakan sebagian tanah dengan biaya mandiri dari keluarga Trah Saryono Harjo Saputro yang merupakan putra pertama Eyang Harjo Martoyo, dengan pertimbangan adanya kendala perizinan mendirikan tempat sembahyang agama Hindu yang kemudian tidak akan diberikan izin. Kondisi umat Hindu Kecamatan Sawit sudah hampir habis, yang dulunya cukup banyak.
beberapa pejuang agama Hindu di Kabupaten Boyolali dan Jawa Tengah pada umumnya yang tidak boleh dilupakan: Suwargi Romo Harjanto Projo Pangarso, Suwargi Eyang Kakung Harjo Martoyo, Suwargi Bapak Slamet Harjo Wiryatmo, Kepala Perpajakan Kabupaten Boyolali pada waktu itu, Suwargi Bapak KKS Kadi, Suwargi Bapak Gito Ampel, Suwargi Bapak Sisnardo Delanggu, Suwargi Bapak Awi Samusir, Suwargi Bapak Sri Jangkung Joko Sularso, Suwargi Bapak Sutarto, dan lain sebagainya. Tempat persembahyangan ini diberi nama Sanggar Pamujan Dharma Santosa, merupakan hasil keputusan bersama umat Hindu Kecamatan Sawit untuk mengenang jasa-jasa para pejuang agama Hindu. Yang tidak mengenal lelah, kami berharap kepada seluruh umat Hindu Kecamatan Sawit yang masih tersisa untuk tetap sesuai pesan-pesan para pendahulu dengan semboyan Dharma Raksata Raksita, berbuat dharma akan dilindungi oleh dharma. Peninggalan yang berwujud antara lain Lingga Yoni yang diperkirakan dibuat sekitar tahun 800 Masehi, Arca Lembu Nandini diperkirakan dibuat tahun 400 Masehi, Arca Kaki Semar, Arca Ganesha, Arca Garuda Wisnu, Arca Dewa Surya, Arca Maung Simbol Siliwangi, Arca Gopala. Tokoh yang pernah mengunjungi tempat ini antara lain Ida Bedanda Gede Ngurah Kediri Tabanan tahun 1968 telah meninggal dunia. Ida Bedanda Made Kemenuh juga telah meninggal dunia tahun 1970-an. Ida Bedanda Putra Kemenuh tahun 1970-an. Ida Bedanda Wayan Sidemen, Romo Harjanto Projo Pangarso, Profesor Dr. Yuda Triguna, Bapak Sutayasa, Ida Bedanda Sebalitianyar Arimbawa, Bedanda Joyo Kusumo, dan Padepokan Segoro Gunung, Romo Patmo Sugondo dari Padepokan Wayah Kaki Parangkusumo, Pandita Resi Puja Brata Jati dari Cirebon, dan tokoh agama Hindu lainnya yang tidak bisa disebutkan. Pada perkembangan selanjutnya, untuk mewadahi umat Hindu yang bernuansa kearifan Jawa, maka dibentuklah suatu lembaga yang disebut Padepokan Jawa Kamulan, yang arah pemikiran ke depan menjadikan pusat kajian agama Hindu bernuansa Jawa, baik Toto Sesaji, Toto Busono, Toto Boso, dan Toto Susilo Jowo, sehingga bisa melahirkan pemuka agama Hindu Jawa. Padepokan Jawa Kamulan mempunyai arti dan makna sebagai tempat penggemblengan spiritual pangulaing budi menurut tatanan Jawa. Padepokan Jawa Kamulan mempunyai arti tempat untuk mengolah lahir batin berdasarkan petunjuk leluhur tanah Jawa yang terdiri dari 4 sanggar, yaitu Sanggar Pamujan Dharma Santosa, Sanggar Dharma Upapati atau tempat pendidikan calon pendeta, Sanggar Dharma Walaka atau pengelolaan organisasi, dan Sanggar Dharma Yoga atau pelatihan dan pendalaman yoga. Demikian telah kami bacakan secara singkat
Sanggar Pamujan Dharma Santosa. Om Santi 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 Om Rahayu Rahayu Rahayu. Rama Mpu Reksa Damarjati Dipayana ingkang minulya. Para sesepuh, para blisepuh ingkang saduhu kula bekteni, para sujana sarjana ingkang saduhu pantes tinular lan sinudarsana, sumrambahipun dumateng para kadang dharma ingkang tansah kula tresnani. Matur nuwun sanget dene wonten wekdal menika kula kaparingan wekdal ingkang supados matur wonten ing Prastawadi inggih menika lumadining piyudalan Pura Dharma Santosa ingkang dedunung wonten ing Gathak Kateguhan Kecamatan Sawit Kabupaten Boyolali. Raos suka parisuka awit saking sih kanugrahanipun Hyang Widi mugi tansah tumanduk dumateng kita sadaya. Ing wanci kalenggan menika bongbonging manah kula tanpa upami dene dipun paringi wekdal ingkang supados matur wonten ing acara piyudalan Pura Dharma Santosa menika ing paring dawuh sesepuh kula pepundhen kula Rama Mpu Siwi Reksa Damarjati Dipayana. Mugi-mugi kanthi dawuh panjenengan ing mangkih kula saged ngestokaken dawuh sinaosa winatesing pangertosan kula, cekaking pengalaman kula miwah cethèking sesrawungan kula wonten ing babagan kerohanian utaminipun wonten ing agama Hindu. Namung kemawon kula pitados bilih Rama Mpu paring dawuh dumateng kula mestinipun sampun kagungan satunggalipun pamawas menawi mangke anggen kula matur menika klentu utawi kirang trep menika Rama Wiku ingkang badhe ngetrepaken langkung-langkung dumateng para blisepuh, para pepundhen, para senior kula menika wonten Pak Parman, wonten Pak Narto, wonten Pak Sukono. Kula tansah nyadong panyaruwe dumateng panjenengan menawi wonten atur kula ingkang boten trep panyaruwe mekaten boten badhe kula tampi kanthi aliting manah namung kosok wangsulipun ing mangkih panyaruwe panjenengan kula dadosaken minangka sarana kangge introspeksi supados ing tembenipun menawi badhe matur malih badhe saged menapa menika memenuhi harapan saking para ingkang betahaken. Ingkang sepindah kula ngaturaken sugeng ambal warsa lan ugi nderek mahangayu bagya piyudalan Pura Dharma Santosa ingkang kaping 2 taun. 2 taun adeging pura utawi Sanggar Pamujan Dharma Santosa kathah sanget manfaat lan paedahipun tumrap pembinaan umat Hindu saking tlatah pundi kemawon. Boten namung umat Hindu ing Kabupaten Boyolali, namung ugi umat Hindu saking sakjawinipun rangkah Boyolali. Katitik ingkang rawuh wonten ing menika boten namung warga Hindu ing Boyolali, namung kula tingali ugi wonten ingkang saking Ngawi, wonten ingkang saking Klaten, wonten ingkang saking Karanganyar, lan ugi wonten ingkang saking Sukoharjo. Menika nedahaken bilih pura utawi Sanggar Pamujan Dharma Santosa ingkang mapan wonten ing Gathak Kateguhan menika mujudaken satunggalipun papan panggenan ingkang jumbuh lan trep minangka kangge sanguning agesang salebetipun lindakaken darmaning agami inggih menika agami Hindu. Ugi kajawi menika ing Dharma Santosa menika ugi karawuhan umat lintas agama. Menika kula tingali ugi wonten ingkang Islam, ugi wonten ingkang Kristen,
pramila menika mujudaken satunggalipun papan ingkang saged memberikan utawi maringi satunggalipun pencerahan tumrap pagesangan ingkang alandhesan dharma. Inggih menika kados naminipun dharma inggih menika jalan menuju kebenaran utawi jalan kebenaran santosa menika kekiyatan. Mugi panjenenganipun Rama Mpu Siwi Reksa Damarjati Dipayana anggenipun mengku Pura Dharma Santosa menika tansah pinanggih kekiyatan karahayon lan kawujengan saklebetipun nindakaken dharmaning agami lan dharmaning negari ngrembakakaken umat Hindu wonten ing Kabupaten Boyolali jumbuh kalian sejarah singkat ingkang sampun rinakit lan sampun kawaosaken dening panjenenganipun Bapak Dwi Setiawan kala wau. Sayektos menika mujudaken satunggalipun sejarah ingkang menapa penting sanget tumrap kita sedaya umat Hindu kangge introspeksi bilih umat Hindu ing Boyolali menika ingkang sewaunipun kathah sanget namung sakmenika kantun pinten menika saged kagem introspeksi lan ugi ing tembenipun kita sedaya minangka penerus generasi penerusipun para-para ingkang sinebat kala wau saged nglaksanakaken menapa ingkang dados tujuan lan cita-citanipun inggih menika sesarengan bangun utawi sesarengan saged leluri nalurekaken agami Hindu wonten ing Kabupaten Boyolali. Mbok bilih kajawi ingkang sampun kaserat kula gadahi satunggalipun cathetan bilih pendiri PHDI Boyolali menika ingkang tasih sugeng menika namung kalih. Tasih kalih. Inggih menika Pak Santosa kaliyan Pak Suripto Prawito Suwarjo. Pak Santosa menika nate dados sekretarisipun Pak Supomo Kertodiwirya. Dene Pak Suripto menika nate dados sekretarisipun Pak Slamet Harjowiryatmo Boyolali. Nah menika mangke mbok bilih seratan ingkang dereng kaserat menawi menika dipun anggap kagem njakepi menika saged kemawon. Menika ingkang tasih para pejuang utawi pendiri PHDI Boyolali ingkang tasih sugeng kula kinten namung kalih menika. Sanesipun sampun murut Kasidan Jati. Wonten Mbah Harjo Martoyo, wonten Pak Jangkung Joko Sularso, wonten Pak Samosir, wonten Pak Slamet Harjowiryatmo, wonten Mbah Gito Ampel, wonten Pak Kadi Musuk lan sanes-sanesipun. Nah, mekaten ingkang saged kula aturaken babagan lumadinipun PHDI Kabupaten Boyolali ingkang sakmenika mbok bilih dalam periode kepengurusan menika sampun wonten 10 periode kepengurusan. Pertama menika pengurusipun nggih menika Pak Slamet Harjowiryatmo dan seterusnya ngantos dumugi kala wingi lho kasaba ke-9 menika ketuanipun kula. Pramila dumateng Bapak Ibu sedaya khususipun umat Hindu wonten ing Kabupaten Boyolali sumangga kanthi kita nggadahi satunggalipun pandhita inggih menika Rama Mpu Siwi Reksa Damarjati Dipayana kita estokaken menapa ingkang dados dawuh-dawuhipun lan ugi kita tansah nyuwun sawabipun mugi-mugi tansah manggih karahayon lan kawujengan saklebetipun kula lan panjenengan ngrasuk agami Hindu ngantos dumugi ing tembenipun. Para kadang sedherek ingkang kula hormati. Dene ingkang kaping kalih ingkang kula aturaken dumateng panjenengan wonten ing wekdal menika inggih menika babagan pangandikanipun Rama Mpu bilih kula kadhawuhan matur supados menapa menika ngagem tema menika pura sebagai pemersatu warga. Nah menika perlu kula aturaken dumateng panjenengan pura sebagai pemersatu warga. Sinasa kula sampun matur bilih saking pundi kemawon ingkang rawuh wonten ing
Pura Dharma Santosa menika sayektosipun sampun nedahaken. Mboten sah kula matur kanthi teori ingkang muluk-muluk. Menika sampun ketinggal. Bilih Rama reksa menika sampun mempersatukan warga. Baik itu dari Boyolali, dari Klaten, dari Sukoharjo, dari Karanganyar, dari Ngawi maupun tokoh-tokoh lintas agama lainnya. Nika sampun boten sah kula matur mudinipun panjenengan saged ngrasakaken nggih Bapak Ibu. Menawi pura menika saestu menjadi pemersatu warga. Namung mekaten kula nggih perlu matur apa niku wonten satunggalipun pitakenan. Mas yen ngono apa wong Hindu kuwi nek sembahyang kudu eneng pura? Cobi jawabun pripun Bapak Ibu? Mboten nggih, mboten. Dados umat Hindu ki sembahyang ora kudu enek pura, eneng ngendi-endi tok. Di mana-mana pun kita boleh karena Tuhan itu ada di mana-mana. Wiyapi, wiyapaka, nirwikara. Tuhan itu ada di mana-mana. Terus kita bisa sembahyang di mana-mana. Lah kene ngopo kok dadak eneng pura sembahyange. Sembahyang di pura karena kita memerlukan satu tempat untuk berkumpul, tempat untuk bertemu pada saat kita beribadah, pada saat kita berbakti kepada Ide Sang Hyang Widiwasa. Persembahyangan sehari-hari mungkin kita bisa melaksanakan di rumah, kita bisa melaksanakan di tempat manapun juga. Tetapi untuk suatu acara tertentu, kita perlu bertemu bersama-sama di pura. Karena apa? Pura selain tempat untuk berbakti kepada Ide Sang Hyang Widiwasa juga merupakan tempat untuk pendidikan agama. Pendidikan dalam arti luas, tambahing kawruh, tambahing ilmu, tambahing wawasan. Nggih napa mboten Bapak Ibu? Iya, panjenengan dados wonten pura menika ora kok mung sembahyang wis bar rampung mboten. Panjenengan mesti nggih perlu menika komunikasi kalian sederek sanesipun, wonten dharma wacana, wonten diskusi, wonten dharmatula ingkang satemah kula lan panjenengan sedaya saged nambahi wawasan lan pangertosan babagan punapa kemawon. Mboten namung babagan agama Hindu kemawon, namung ugi babagan sosial kemasyarakatan. Ngaten Bapak Ibu, leres napa leres niki atur kula. Terus nggih, menawi mekaten nggih monggo sesarengan. Senajan to awake dhewe sembahyang ning omahe dhewe iso nek diaturi utawa ditimbali Pak Agus utawa Rama Reksa menika sembahyang wonten ing Pura Dharma Santosa kita istakaken amargi menapa menika mujudaken salah satunggalipun sarana untuk mempersatukan kula lan panjenengan sedaya. Kula nek boten ditimbali mbok menawi boten tepang kalian Bapak Ibu ingkang saking Karanganyar. Bapak saking pundi Pak menika Pak? Saking Karanganyar. Panjenengan mboten tepang kula nek kula mboten mriki. Nggih to? Nggih, mesti. Sapa kuwi ya ngoten. Nek gandeng sakniki dipun timbali, mestinipun panjenengan tepang kalih kula. Sak ora-orane sing ngomong kae bocahe Boyolali, mesti ngoten. Lan kula nggih ngertos bapake sing Bringosen saking Karanganyar. Terus menika kula wonten mlebet ugi pepanggihan kalian bapakipun ingkang saking Palur. Menika nggih sarana komunikasi. Lan menawi sampun pitepangan, kula kinten kangge nglajengaken aktivitas sanesipun. Menika langkung gampil, komunikasi sanesipun langkung gampil. Nek wis tau ketemu, misalnya njaluk tulung niku nggih gampang. Beda karo nek blas durung tau ketemu. Ngoten nggih Bapak Ibu. Nggih. Ingkang salajengipun Bapak Ibu ingkang kula hormati, ugi perlu kula aturaken dumateng panjenengan bilih wonten ing agami Hindu menika salebetipun upacara menika wonten ingkang naminipun Pancagita. Pancagita menika perlu dilaksanakan bersama-sama. Pancagita itu adalah merupakan 5 bebunyian yang disajikan dalam pelaksanaan upacara. Menika paling boten menika 5. Tawi Pancagita. Biasanipun nggih namung pinten ingkang saged kita aturaken. Pancagita ingkang pertama inggih menika alunan mantram.
ingkang dipun babaraken dening manggala upacara. Dene ingkang kaping kalih inggih menika genta. Dados menawi panjenengan midhangetaken Rama Wiku lan pendhita sanesipun mimpin upacara menika kajawi melantunkan mantra-mantra suci ugi menika ngungelaken genta. Nate miring napa dereng Bapak Ibu? Pendhita ngungelaken genta napa mboten? Ngungelaken nggih. Terus ingkang kaping 3 pas pendhita muja menika ugi dipun iringi kekidungan. Sing ngidung sinten? Sing ngidung inggih menika para rawuh, umat ingkang rawuh wonten ing wekdal upacara menika kala wau. Lah kekidungan menika luwih ngesih. Nah menika wonten gita ingkang kaping 4 inggih menika ungelipun gongso utawi ungelipun gamelan. Jadi kekidungan diiringi gamelan, terus sing muja ya melantunkan mantram dengan kusuk utawi fasih, gitu Pak. Nah kita midhangane sakniki wonten nika. Wong mimpin doa kuwi ora perlu fasih. Sing penting pasah. Nggih napa bener Pak? Pasah niku tegesipun napa? Saged tumama ingkang dipun doakan. Sing maca doa fasih pinter-pinter ternyata doane ra mandi. Nah niki ya saged-saged ya fasih ya pasah. Nah, wonten ing panca kita menika kita bisa meresapi pilih satu pelaksanaan kegiatan apabila dilaksanakan bersama-sama, yaitu lantunan mantram, kemudian iringan gento, iringan kidungan, iringan gamelan, dan yang terakhir adalah ditandai adanya balai kulkul atau kulkul, kentongan. Kentongan itu sebagai pertanda untuk memanggil umat untuk bersama-sama berkumpul di pura. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dados menawi kita sudah bersatu, warga sampun nyawiji badhe upacara menika supados dharma kita napa panca kita itu terpenuhi, kula kinten boten badhe wonten kendhalanipun. Sinaosa mbok bilih antarane misalnya antarane kula panjenengan menika saking Boyolali wonten, saking Klaten wonten, mangke menawi badhe ngidung menika mbok bilih ya kidunge padha, tetapi kita mungkin larasnya yang berbeda. Namun demikian apabila nanti ada suatu iringannya itu bisa dipersamakan bersama-sama sehingga menjadi kompak. Makaten ingkang saged kula aturaken dumateng kadang kula umat sedharma ingkang rawuh wonten ing sanggar pamujan utawi Pura Dharma Santosa ing wanci sonten menika saestu kula ngrumaosi bilih janipun awrat kula ngemban dawuhipun Rama Wiku namung kemawon gegandhengan menika dimujudaken salah satunggalipun bekti kula dumateng guru senajan to mrica kecut sauni-uninipun kula estokaken kanthi ngrumaosi kathahing kekirangan lan ugi kathahing kesalahanipun. Kanthi menika dumateng Rama Wiku mbok bilih anggen kula matur kirang meranani utawi kirang trep kula tansah nyuwun panyarwe petunjuk dumateng panjenengan ing tembe wingking mbok bilih kadhawuhan matur malih badhe langkung prayogi. Kula mboten kapok Pak didhawuhi matur ngaten iki mboten kapok senajan ora iso omong ning kula mboten kapok. Ya sak uli-uline ngoten kemawon. Mekaten ingkang saged kula aturaken ingkang salajengipun monggo sarengan kita nderek pangabekten piyudalan Pura Dharma Santosa ingkang badhe dipun manggalani dening Empu Suwi Reksa Damarjati Dipayana wonten ing kalodhangan dalu menika. Panutuping atur sinartan sesanti mugi hayu rahayu ingkang sami pinanggih
Om Santi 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 Om. Nuwun. Rasa tidak kena-kena, tetapi bahasanya sudah mengarah kepada bahasa kesucian. Itu tertuang dalam pekawin-pekawin kita. Kalau mau kalih macarito, macarito dharma wacana dengan aturan kolom. Ingkang pungkasan mapakti, terus apa? Rampung atau sampung kualik-kualik. Naik kualik, kita sembayangan, pedal kena mulai. Terus kesuciannya jam mulai, patos mulai. No, rumusan sabun patung, sabun kualik-kualik. Bocor dengan kualik, mati pulau itu gantung Jawi, kisah sakit kata pulau, belajar, kan selalu. Gua akan berkumpul pulau, tapi baca paling parah Jawa terus mati terus yang nonton ngajeng niko yo berlambang doyo boten asal-asal damel pernis-pernis ini kalau nonton artinis doyo terus niko kang sampun aturaken kata kalian Pak Ketua PAI atau Komisi amargi beliau adalah berperan sebagai guru wiseso yang ngatur soal karya. Kalau siapa lagi bukan kita Jawa Tengah ini kok penelitiannya mau kali kan jauh asli. Kalau kalian kamu itu nabi kalau tiga dengan sana-sana saja betul jelas sekali. Ada dengan kita sebut peralatan jahit betul banget. Kalau sahabat-sahabat dulu belum sangat matang setingkat bangsa paling arah dan nanti bangsa mengikuti gerakan dalam pada tapi kalau ngarang-ngarang gitu malah berdebat kenenten kita semoga kita saran-saran bangsa bertemu mungkin saya niko
pun kula sing sakit saged istirahat. Dipun panggihaken kangge kesehatan sampun dipun. Yang di luar saya. Yang di luar aja. Sowan mugi kita tansah pikantuk berkah pepayungi Dasang Hyang Widi. Mugi kita tansah rahayu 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 nuwun.